Kakung dumadi rahayu. Rahayu. Salam waspada kagem sedaya makhluk ing jagat raya alam semesta, khususipun wonten ing negeri kita Nusantara. Mugi kaberkahan lumeber dumateng kita sedaya. Wonten ing dalu niki nggih menika malam Kamis Kliwon pas wetonipun Pakde Sukino nika nggih pas wetonipun Kang Kuat Eyang. Apa dong? Nggih. Terus nika dalem pikantuk tugas saking Eyang Togo menawi pas malam wetonipun Pakde Sukino nika kapure ibarate nggih ngrencangi Pakde Sukino melek ngoten nggih Eyang nggih. Ya. Lah menika saderengipun lampah tirakat Eyang Togo badhe paring sekedhik wedharan kagem nyingkat wekdal sumangga Eyang dalem semanggaaken. Ya, salame disaprake kabul ngono ya. Nggih. Tadi kesempatan dina iki mau tanggal 27 Mei tahun 2026 ngono ya. Nggih. Tadi wektu iki banjir gede ning bumi moyo padha ngono ya. Terus ya. Gede-gede kewan kang disembelih ngono ya. Nggih. Ada jaman biyen banjir gede nek jamane April lan Kopil biyen ning jamane Yunani Mesir kuno kuwi sing didadekake korban utawa tumpal kuwi menungsa ngono ya. Nggih. Dadi jaman bene menungsa paripasane disembahake utawa dipersembahake kelawan para dewa ngono ya. Nggih. Lah banjur barang kuwi ning jamane Nabi Ibrahim korban sing mau saka menungsa kuwi dhewe upah nganggo kewan ya, kewan ternak ngono ya. Nggih. Makane Kanjeng Nabi Muhammad nggawe risalah agama Islam. Banjur ngetrapake apa sing ditindakake kelawan ajaran peralihan korban saka manungsa diganti korban kewan ya. Nggih. Makane zaman role model agama Bismillah Ibrahim kelawan ajarane kuwi nyetakake lamun inti sarine sifating Gusti kuwi janjane yo duwe sifat sing rahmah ngono ya. Utawa tauhid. Makanya disebut rahamu tiyah ngono ya. Nek basane teologis ngono ya, bahasa Islam ngono ya. Nggih. Kuwi dadake puncake agama Ibrahim ngono ya. Nggih. Makane tindakake babagan perkara korban ku mau nek syariate agama Islam kuwi diajarake nang agama nang Qur'ane kuwi Al-Hajj ya ayate 34 tekan 37 ngono ya. Nggih. Kuwi dijelasake babagan status lan fungsine korban. Saengga kuwi pancen dadake kesemangatan sing kudu diduweni kelawan Nabi Muhammad nalika ning nglaksanakake korban utawa belah sing jenenge diwaretake mbiyen belah wedhus loro ngono ya. Nggih. Sing siji kuwi mendane kuwi dienggo Bani Hasyim, sing sijine kuwi nggih umate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jelas ngono ya. Nggih. Banjur para sahabate kuwi nindakake korban sapi lan unta ngono ya. Nggih. Kuwi jaman biyen disangga wong 7 kewan iki mau. Terus biasane kuwi dibelah. Kuwi kanggo hari raya korban utawa persendike nek iki Idul apa. Ngono kuwi ya. Nggih. Nek yo ada sing gunane unta nek jaman biyen ya. Nggih. Dadi nalika Kanjeng Nabi kuwi nglaksanake babagan ritual tradisi khususnya muslim kuwi
sing saiki dinut karo para pengikuti ngono ya. Nggih. Makane korban kuwi jane tegese duweni pengajaran kang bentuk pribadine wong-wong kang temen-temen lan ngabdi karo Gustine ngono ya. Nggih. Saengga duwe sifat sing jenenge rela ngorbanake babagan bondone lan pikirane lan tenagane lan ngorbanake nyawane ngono ya. Nggih. Makane disebutake sapa wong sing nindakake kaya mengkono kuwi ndarmakake uripe minangka pikirane, tenagane lan bondone kuwi bakal oleh kanugrahan kelawan Gustine ngono ya. Nggih. Kuwi cara sifat umume ananging jajane tegese hakikate makna saka korban kuwi mau iso luwih diarani kelawan hakikate ngono ya. Nggih. Senajan sawangane tumindake kuwi kok dene wong ora duwe welas asih utawa sifate kuwi tekel utawa kejem wong kewan diopeni kok cilik digedhekke dilemokake bareng gedhe dileleh ngono ya. Nggih. Kuwi yen ditonton kok welas asih lak koyo dene ora duwe sifat welas asih ngono ya. Leres ya. Moko jajane kanggone wong sing ngerti babagan pijarane nyampurnakake kuwi jajane tujuane nyampurnakake para kewan ki mau ngono ya. Nggih. Kelawan sifat sing luwih utama wedine besok kang kasifatan kewan-kewan kuwi wis dibeleh kuwi duweni sifat sing luwih apik secarane odar saka sifat kewane ngono ya. Nggih. Makane hakikate korban kuwi yen dicetakake jajane filosofine luwih jero ngono ya. Nggih. Ananging saiki wong jarang sing ngerteni babagan kaya kono ngono ya. Nggih. Kira-kira nek pemahamane kaya kabul kuat mudeng turu babagan korban kuwi mau. Nggih. Menawi korban menika sak pengertosan kula nggih Eyang. Di samping kita itu disuruh untuk merelakan, mengorbankan harta benda, tapi ingkang paling utama niku nggih awake dhewe niku nggih kedah saged menyembelih sifat hewani ingkang wonten ngene awake dhewe niku ya. Bener ngono ya. Tapi hakikate korban kuwi janjane mbeleh kajajarane pancen cara syariate mbeleh kewan. Ananging janjane ritual kaya mengkono sing dadi tradisine umat Islam kuwi mau utawa muslim kuwi mau janjane ana hikmah sing luwih jero ngono ya. Nggih. Carane dijipuk saka syariate korban kang sinebut kuwi ya ana hakikate ngono ya. Nggih. Hakikate ya kuwi piye carane iso ngiket piye carane nek wis iso ngiket banjur iso mbeleh sifat kewane ngono ya. Nggih. Nek sanjerone pribadi ngono ya. Nggih. Supaya kesadarane kuwi urip tumuju marang kesadaran sing sejati ngono ya. Nggih. Dadi kesadarane kuwi karana urung bangkit utawa urung tangi akibate isih kaya dene diiket kelawan nafsu hewane ngono ya. Nggih. Makane ya kudu ditaleni sing kenceng, kudu sing kuat sifat hewan iki mau ngono ya. Nggih. Sak jerone pribadine kelawan nindakake puasa. Puasa apa? Puasane sing abadi utawa sing iki ngono ya. Nggih. Kalawan menang lan nindakake sakjerone puja lan puji kelawan Gustine utawa disebut zikirullah ngono ya. Nggih. Karena hakikate mbeleh kewan kuwi mau sing disembelih kuwi mau sifat kewane kuwi banjur medhot babagan kesadarane sing carane sing
kesadaran sing ana ngono ya. Nggih. Utawa disebut nafsu kewan, kesadaran sing paling cendhek ngono ya. Nggih. Supaya kesadaran kuwi kegugah utawa bangkit kelawan kesadaran sing anyar ngono ya. Nggih. Ya paling ora kuwi ya iso ndadekake carane gerakmu utawa levelmu kuwi mundhak ning level nafsu mutmainnah ngono ya. Tadi pancen babakan korban iki yang dibahas dari babakan hakikat marifat kuwi dadi pertentangan ya. Nggih. Karena iki wis dadi ritual utawa tradisi kanggone umat muslim sak donya ngono ya. Nggih. Makanya ya kudu hati-hati nih bahas babakan bang ini ngono ya. Nggih. Kudu ngerti babakan syariat lan babakan hakikate ngono ya. Dadi hakikate korban ku ya kodene janjane ya bentuk ketundukan utawa ketaatan sarana kanggo cerak karo Gustine utawa takorup pun ya. Nggih. Carane spiritual iki ya ora babakan perkara belah kewan ya. Nggih. Ananging kepiye sifat-sifat iki mau, sifate sing serakah, sifate kewan sing sajroning manungsa ki mau, piye carane anggone belah ngono ya. Kalawan numbuhake utawa nukulake wiji keikhlasan utawa kepedulian ya. Makan disimbolake nek simbole ketakwaan kuwi daging lan getih kuwi kewan sing dibelah kuwi mau kuwi bakal tumeka ning Gusti kang murbeng mati saka umat manusa. Dadi kuwi mung simbol janjane babakan nyembelih kuwi mau ya. Nggih. Terus pengendalian nafsu kuwi disimbolake carane gamane utawa pesone korban mau ya. Kuwi tegese carane metaforane kanggo nundukake egone lan nafsune lho ya. Nggih. Nafsu kewan, nafsu sing kewan kuwi mau ya. Nggih. Makane manusa kuwi kudu iso nguasani diri dine ngono ya. Nggih. Dadi ibadah kuwi ngajarake babagan carane andhem rejeki, yang gone nguatake babakan solidaritas lan kasih sayange kelawan sakabehane para makhluk ngono ya. Nggih. Utamane kanggone sing butuhake ngono ya. Nggih. Aku kanggo neladani nalikane zamane Nabi Ibrahim ngono ya. Nggih. Kuwi dadi saka penghayatan babakan perkara pengorbanan sing luhur utawa sing dhuwur karena kecintaane kelawan Gustine ngono ya. Nggih. Dadi ngono kuwi. Lah sekiramu nek pas nindakake kuwi nek esuk mesti lak wis akeh sejarah-sejarah para ulama, para kiai nalikane nindakake salat apa kuwi mau. Salat Idul Adha. Nah, kuwi lak mesti didongangake sejarahe babakan korban ya. Nggih. Apa sing dingerteni sejarahe? Patri. Ya, Pak. Pak. Saya ingat kula. Heeh. Soalnya kalau wau nggih keleresan derek ning ceramahe kula tinggal anten. Oh, anu turu dong. Mboten kula tinggal mantuk. Oh, bodoh. Nah niku pamun Mbak Des. Terus kula niku nggih. Niku Nabi Ibrahim ngimpi Pak Des. Niku sampun ping 3 kan nyembelih putranipun Pak Des. Oh, bodoh. Ya. Bahasan dipun wayak pun sampun ajeng dipun belah niku digantos mindo. Ceritane turu-temurune ngono kuwi ngono ya. Nggih. Ya kabeh piye mau Nggih pas sami ngoten niku. ngono kuwi ngono ya. Nggih. Dan secara korban kuwi yen peristiwane sing dunungake ketaatane Nabi Ibrahim alaihissalam nalika diperintahake belah putrane ngono ya. Nggih. Putra kesayangane si jenenge Ismail alaihissalam ngono ya. Nggih. Dadi dia karo keiklasane padha-padha ikhlase banjur diganti sing jenenge
kewan utawa domba ki mau ya. Nggih. Makane kuwi didadekake peristiwa sing dadekake dasar ketetepane ibadah korban kanggo umat Islam utawa Idul Adha ngono ya. Nggih. Dadi korban sing kepisan ning zaman Nabi Adam alaihissalam biyen praktek korbane kuwi sing dicatet saka awal kuwi padhapane menungso yaiku nalikane putrane Nabi Adam alaihissalam sing jenenge Qabil lan Habil ya. Peristiwa kuwi ya wis diterangake ning sadurunge Al-Qur'an. Nalikane Gusti Kang Murbenjati kuwi nampa babagan korbane Habil lan Qabil mau ya. Nggih. Tadi jaman biyen kuwi tonggak sejarahe ana. Nalakane Qabil karo Habil kuwi paten-patenan ya. Nggih. Kuwi lah dadi korban. Banjur wahyune turun temurun, tumeka saiki diganti sing jenenge korban kewan kuwi mau ya. Nggih. Makane biyen Gusti Allah nalikane nampa korbane Habil nalikane dipersembahake kewan ternak sing paling apik kuwi dilandasi sing jenenge ketakwaan. Lah banjur Qabil kuwi saka hasil pertanian anange ditolak no ya. Karena apa? Kurang ikhlas no ya. Makane akhire kuwi banjur ceritane dadekake peperangan ya antarane Qabil karo Habil ki mau ya. Nggih. Makane secara tradisional babagan niki sejarah dawa. Makane yo sing diceritakake kadang kala yo ora jangkep diceritakake mesti jamane sing saiki ngono ya. Nggih. Wis pokoke masalah kuwi bali meneh ning keyakinan babagan kapribadene dhewe-dhewe. Intine cara terus duweni pemahaman secara luwih jero ya luwih utamane wicaksanane kuwi dienggo dhewe ngono ya. Nggih. Karena yang dipublikasiake utawa diwedarake kuwi ndadekake kontroversi ngono ya. Nggih. Omne sakene media sosial iki wonge wis bebas terus carane duwe penemu sakarepe dhewe ngono ya. Nggih. Makane yo ulama sijilan sijine kuwi kadang kala sok beda penemune ngono ya. Nggih. Apa meneh ulama-ulama Jawa wis tambah akeh ning ngendi papan sasaya ana. Makane penemune ya tambah akeh ngono ya. Nggih. Tok ngono ya. Nggih. Wis pokoke bali meneh ning keyakinane kalawan iman lan takwane. Intine dhewe sinau muni palanggan karepan setaraku sing digoleki apa? Babagan ilmu tauhid, ilmu kasampurnane ngono ya. Nggih. Senajan kuwi mau koyo dene kejem wis dhisik tak omongake ning jajane niat iku nyampurnake ngono ya. Nggih. Dadi aja niat kok sesarane mitrimo mbelah terus mangan daginge kasarane ngono ya. Nggih. Iki kudu iso piye carane nyampurnake kelawan penyembelihan iki mau. Lan campurnake nalika mangan daginge ngono ya. Nggih. Nek kene kan wis diulangke carane nyampurnake ngono ya. Nggih. Wis intine ngono kuwi ngono ya. Nggih. Nek dibabar akeh babagan kemungkinan iki ngono ya. Nggih. Setelah waktu kan wae no kabur. Punika kala wau sekedhik wedharan ingkang dipunaturaken dening Eyang Togo. Mugi tambah pangertosan dumateng kita sedaya. Amin. Lan saged kita sambung wonten ing sanes wekdal. Sagunging dumadi rahayu. Rahayu.